Jebuk nyanyi budek. Dik sa budek iki. Lah diseporot iki ngono ora maju-maju lho. Sepoto seporot iki lho, Mbak. Dik seporot to. Ora ngono. Bakong bagong kok bakal londe-onde barang. Iki ora bakal londe-onde, anten klontronge digedhen. Kene cakilan kok sok mobat mabit. Lah wong tak tinggal iki ora kenek lho. Ngono ki mbokane ditaleni ban opo piye kok. Denane bendrat. Lah iki kene cakilan sing polah kok malah sing kono iki lho. Enggak ngono lho. Lah kowe piye bisa iki nek sopo bagong apa bakal londe-onde, Mas? Ya kala-kala lah wong iki ya apa kuwi jenenge. Iki biasanya apa biasanya apa kok sok iki kambil, kambil loro diwangi manuk ngono lho ya. Ora apa-apa biasa-biasa. Lu biasa ae. Ya sok mbok loroti iki to. Kaya nang ngene sapa? Lah iya. Perasa clometan ngene Pak Lurah. Ora ora. Lah iya. Eh. Sing apik dipersani Bapak polisi kamu. Ya ento. Aduh. Eh, ojo mbok. Tak kandhani. Ditunggalno kancane. Tak kandhani. Apa apa, Pak? Sindian siji iki. Iya. Jok ban turun mesin iki modele iki wis ngono kuwi to. Masak lagi ban turun. Ganti oli, Bu. Kono ditroki kono anak iso tempuk. Ya ya, tempuk iki nek gedhe to, Ndin. Nek cilik? Mbah. Rawani ya kok. Ora. Sing apik kok. Tempuk nek gedhe, lah nek cilik rawani. Aduh. Sing mbok ngerti kok dodo kowe iki jenen apane to, Mas? Ora apa-apa, wong-wong ben bak gak padha ngantuk, minum ginian. Ya apa? Eh? Lah rokok kok bukan minum iki. Aku biasanya ngombe 19. Lah kok iso? Lah iya. Lah iki roh kono aku bingung ngono model cah iki. Oh, alah nduk sabar, nduk sabar. Ya ora main. Nyapa ta? Nyapa ta, Ndi? Lagi bar diresiki dari kan. Iya, turun mesin. Ayo, lagune Mas Bagon. Aku mang ora sampean mlaku kok kono timik-timik rene mang jane aku ki ape ngelokno ning gak mentolo lho. Lokno gak apa-apa, Dik. Aku karo bojone Belong kuwi gremeng. Piye? Bit. Ada anak-anak gendruwo metu aku. Gak ngomong sih bedindang gak. Kowe mbaten ngono ora apa-apa. Anakan gendruwo sing nang jero mbaten patakmu. Masa ta? Lah bojomu kaya ngene ngono. Ya ya bojoku padha karo anu gendruwo. Iki nyala jane Bagong apa nil korek to kok samene gedene iki lho. Anu Mbak, iki mau asline gedhe. Asline gedhe, dadi dereng kula kum lengogas dadi dereng mongkok. Karet. Nggih karet to Mbak, biasane. Iki Mbak sapa to? Iki sing jenenge Mbak Sulase. Tegese Sulase. Sulase to Mas? Sulase susune telas karo sasisih. Berarti sengkler. Iki ngono. Iki ngono ora sasisih lho Mas. Apa diajak? Genep gayangi to ora genep. Waduh. Ditemek ora apa-apa. Patroli liwat. Ditemek ora apa-apa Pak polisi mumpung nang kono ya. Sesuk bangku ki narik kok sok malah mbok. Iki bangku mbayar kok sok. Eh sampe gulung ya, Dik. Loh kok mau lha apa? Apa liyane ganti liyane? Oh, alah nyanyi. Iya ya sik to, meneng ae. Sampai gunung di jembeng. Aja di jembeng. Lha tiap ana. Ora apa-apa kuwi urung garing cah iki. Masa urung garing. Lho kok ora tilas ban ae. Oh, turun mesin. aja, aja to, aja. Ya ancen ora enek kok ora kenek piye kok. Oh, alah golek pangan samplokan kok kaya ngene. Ya ya. Bangeten kok. Piye? Piye perasaanmu piye? Perasaanku ki lah kene ora masalah. Lah kene kok aduh jemborok aku. Oh, lah iki lho, duet karo anu Bilang. Sugareng. Bilang. Oh, Bilang. Long, Rene Long. Long, Bilang iki lho duet karo Bujum ya. Oh iya ya, wis rasa wedi. Coba. Wah, Long kok munggah malah ra menak tapi guyon karo Bujum to, Long. Lah, lha kok ngalek kok lonteng kok. Mbok ngerti kok kene kan ketara apa ora cah iki, Mas? Ora ketok.
Ora ketok. Wis ngaping mboke ngene iki ra ketok. Ora ketok. Lah iki penyanyi sok nganggo tato kuwi. Kuwi ora tato. Lah tek model mping ngono lho. Sik to. Oh, apa? Kuwi penyakit sing dimino diwaca wong. Apa kuwi? Nek kades. Mengeng. Yo i bro. Ya, Citra sono. Wong e cilik sirahe gudi. Bedek peti teko kono ya. Aku gething aku gregeten mangan lho kok. Orang ono, iki rak tumbuh sing dienggo nonjok kita mbok nggon ning kene. Besek oleh. Besek apa piye iki? Minta abah bi sithik ngono ndek ndek. Iki manggone kurang plek. Iya, iya. Eh malah koyo tekul. Eh persis iki lho. Masa to ndek? Delok to padhekno ora padha. Eh, padhekno ora padha. Aku apik ya koyo Angelo ya aku. Apik. Ngene kok Angelo iki lho. Lha apa? Yo Angelo. Ganjel lho. Buka saya. Kalau ngantuk minum sini. Citra suara yo. Yo yo. Ayo ketok ge. Aku sing tak karo mboke. Karo bojone belok. Wonge mumpung turu. Langso rasa rasa. Sedoning batinku yang kelingan asam kumuyumu lara suara kendik tresno gawe kangen ing atiku tansah eling aku roslira amu seliramu, satenani aku nangis.
bibi opo pancen tresno nuwun Mbak. Iki sampun matur sembah nuwun. Nggih sembah nuwun. Mas Bagong kene. Ha penyanyi ini kan mau loro tok ya ta. Masa umur loro. Iki ya mau loro tok ta. Lah sing ndarana menek iki. Sing menek piye? Lah kuwi. Kuwi ngono rene iki buah karo bojone ya ben karo bojone celuk bojone. Ang emgal e. Eh, ketemu celuk le. Lho lho lho, lah kuwi sapa anggitmu? Lho kuwi berarti karo awakmu tuwa awakmu. Tuwa awakmu. Pernah adi karo awakmu. Wah, ala katek slawe ndase remuk. Omong aja guyu sik. Iya, iya. Heeh, ditimbali. Ditimbali. Heeh. Ayo le, anu Mas Bilong. Sing ndi? Eh, lha kuwi Bilong. Ora dar minta sambung-ambungan karo wong brengos iki sapa to? Kuwi Pajan. Dagelan ketoprak ya duwe ketoprak. Lah ngono Pak Lurah kok nyeluk awake dhewe. Kowe nyeluk sapa? Kuwi bojomu. Lho, lah nek kok nawur kowe-kowe iki curudut. Iki kok kremen iki sapa to? Kandhane iki sing mbah reksa Hotel Merdeka ya iki. Oh iki. Iya, ndekane nang kamar 57. Lah aku kok ndekane kok ora karo kuwi. Kamar 57 apa? Layare apa kuwi bantale apa layare 57. Ketane kulino iki. Cocok nang Hotel Merdeka. Apa kok dibelong mengdi? Elong, rene le. Ngene mbok kon awor. Wis dadi we awor bojo. Iki bojomu tenan to? Bojomu tak peke. Eh. Bojo sapa to? Piye to? Belonge ape bali ora mentolo to? Napa? Lho kaya ngono sing nang jero kok. Nek moga niki mie nggih jenengan anu wis to sikile kram gak. Aku adeh. Wis arjane jabiti Mas. Iki ngono acara piye? Kena penyakit tarap aku kan. Penyakit apa? Kowe kena penyakit apa? Tipes. Tipes. Asam aurat iki. Asam urat, Mas. Asam urat asam aurat iki lho. Asam urat iki penyakit Jawa iki penyakit Arab kok. Berarti nek penyakit Arab asam aurat. Asam aurat. Tipes angel lho tambane. Aduh mentore nek lho. Rene-rene. Nek ndelok klambine kan kode ta. Kode. Kok tak tapuk cangkeme kok. Lha kowe kok ngajak gigi kok. Bocah iki ngambil awake dhewe kok ya jajal mlebu nek wani bro-bro pengen tapuk sandal bojone. Lho. Wis rabi ya? Kok iki nang omah ya Allah ora dhek. Di bojo to. Wis di bojo to. Bagong. Jerene wis aku berarti ku prabu apa piye kok. Bojone ya wong. Gak apa? Iblis. Lha iki ya menungsa tetep padha kok iso. Wuh. Jare ndek iki meteng. Sing sapa? Bojone. Iki. Kok iso meteng pitu piye to? Eh kuwi udan su. Ora kok meteng kok iso. Nggih nyuwun pamunten ing kathah dumateng Bapak Lurah. Niki nek apa kok iso njaluk sepuro barang ngene apa? Lah piye jane kula mboten amplop tapi kula mboten panggil kali Pak Lurah e. Pak Lurah kan mesti. Kenal to, Mas? Lho, alhamdulillah nek kali Lurah Jatimulya pun akrab jane. Cuma ora tau petuk. Bendina BBM man. Wong loro ki setel nang omah kulino. Kok ngene iki? Eh, kuwi lambine sapa? Eh, bayarane separonan lho iki. Wes kene. Petek purik ben padha-padha. Ojo. Ah.
aku tau ngerti ini nggone Bang Jo dienggo Malik. Iki po tukang njaluk opo piye kok iso. Eh kowe malah koyo den terong to, Fred. Kowe kulino nang daerah Tuban to. Akhirnya piye ra temen nek patung sing model iki Agustusan. Wes ya persis awakmu, amit-amit jebeng bae. Lah bojomu meteng perang. Gak, premise. Iki ketoke preman nglebok lho ya. Iso ngamuk lho. Hei, hei, hei. Iki kok geblak iki kok. Hah? Ngambung ya aja kuwi. Ngambung kok lanang to, Mas. Ya wedok, wedok. Ki termasuk Pemda jarene. Tegese Pemda lho, Borong Daud lho. Layak rupanya kok kaya raine kok tukang ngasak. Ayo Mas, gak nyanyi-nyanyi. Jane pucah mendem apa kok iso. Monggo Mas Belo nggih, dipun sekecake. Ya, idam sari ya. Idam sari wis. Duet, duet, duet. Duet, duet. Heeh. Sing cake sing tipes malah kae to. Hebat. Sakit rindu ya. Sopo? Itu naraine kene lho. Itu naraine kampret. Masak tipes ngalah kono. Ayo tak nyanyi. Ya aku mau nyanyi apa aku? Gandrung, gandrung. Oh, tuh iki kok enak lagu terserah. Ning kene sing bayaran kowe lho. Kamu tidak gunung makannya toh. Makanya kamu jangan makan gendar terus. Of to you artinya? Ya mbah kono ngono. Lho ngomong karo kono. Bahasa Inggrismu kok ora cetho. Apa kuwi? Artine? Lho. Kowe ndang muni gak entuk rokok anu, pengen rokokmu dijaluk nang arep Pak Lurah. Kulino ning pom ya ta. Moga Mas Delang jenengan duet kare nggih. Heeh. Njaluk rokok wong. Aku ndinginane rokok karo sak ler e, mau awur kowe gak iso. Iya, tak kiunan nggih. Anu mendem wedokan yo. Jajal. Lagi besok tak lagu ni apa? Enak, enak murah. Lagi lagu ni apa? Pepe nyanyi apa? Mendem bedaan. Lagi bujum dewi. Masak bujum mendem. Iya. Dek diajak. Eh. Garwani pun kakang. Mesrah, mesrah. Kau jadi pian mulai gepi bujum sekarang bujum ni kampret jauh sopong. Sri Tanjung pun kakang si dopek sosing teko cahaya Sri Tanjung Sri Tanjung ini lah ora sida lho Sri Tanjung winane kuwi njaluk njaluk kewan gajah lah kok sing teko mermut mermut iki kowe jejer kene lah kene Sri Tanjung sing iki Sri Bombok ya makasih aku nyelok kodok mau wale enek kowe nek go menthik le Mas sakit rindu tolong sakit rindu ya awas lo ya nek kesogro. Ah, bareng Cita Suara. Iki audio sone saking pundi? Oh, saking Bonyo, Mas. Maksudnya Jawa Tengah, Jawa Timur, son kuwi. Saking mriki Mas Belong, saking mriki. Sone mboten enten warna liyane iki. Kok iso tak warna liyane? Nanti-nanti kok ireng e. Ireng iki, Long. Ireng kuwi netral, maksudnya kanggo sapa-sapa entuk, ya ta. Ayo. Kowe sing joget, aku sing nyanyi. Wes di sini wes joget iki kepi ayo. Gak apa-apa bebas. Gak apa-apa yo. Hei. Kuwi jaketan koyo ngomong tapi seru. Asik goyang deh. Sing ngombe bagong langsung mendem trias iki. Ket sore oleng iki kena ndek. Sakit rindu kok dadi lungi tengah semoro kok, Mas. Aku tak bawa kanggo sing sunat sik tak bawa. Ah, bawa cacak. Udah, jangan berteman. Hah?
Sing sunat. Jenenge sapa mau sing sunat? David. Semoga jadi anak yang soleh, berkah kagem keluarganipun. Amin. Dengan nusa bangsa duwen agama. Amin. Mas David namung saged titip donga, mboten saged paring apa-apa. Dongane apa sing kira kulisane? Mugi-mugi dadi Joko sing disejo enggal tumeka. Amin. Joko sing disejo enggal tumeka. Kuwi nek lanang. Mergo titipane kok nggone mbahku. Piye? Mbah kuwi jaduk lho, Kang. Jaduke piye? Wah, urung tau roh mbahku. Urung tau ngerti to. Mbahku sita belong bae kok jaduk iki jadukane nggon ngendi? Wingi nane kungkum ning jero genuk sedina suwengi iki bareng metu rambutnya ora teles. Bayu berarti mbah bisa nyuwuk berarti. Gak. Dukun. Gak. Kiai. Dudu. Lah terus kungkum iki lho. Lah ya kungkum kok rambutnya ora teles nek gak wong jaduk ora iso to. Lho, apa kudu jaduk? Lah mbahmu kungkum. Lah ya jere rambutnya ora teles berarti mbahmu wong jaduk. Ora wong mbahku ora ndek rambut tok. Oh, padha. Berarti gundul ta? Gundul kok. Oke, masalah kejadukan. Aku takok mumpung kene urung anu ya. Mau jiri iki sepelan lho. Ya ora apa-apa kewan ning donya jiri Mas Kampret sing paling ikhlas kan sapi. Iya, ya sapi to. Iya, sapi. Ki umpama aku takok. Iya. Ki ana sapi apa didol ditumpakno trek. Iya. Kabeh 10. 10. Mencolot 3 jek pira? Ayo karek 7. Ah, kleru. Lah kok iso? Kleru. Lah jek pira? Sapi 10 ning jero trek mencolot 3 kok jek 7 iki lho. 10 rong 3 7 nang kleru. Ijek utuh wong mencolot iki nang trek ngono ae kok mumpul ngene tok kok. Lah ngene iki lho Pres sing tak karepno Ayu ngene iki lho. Aku kok bingung ngentukno kowe. Lah kowe gak setelanku. Setelane wonge jek yasinan. Ya, setelane iki hengki ae lho. Di bawah ni saya. Ayo Mas. Bawah ni apa Mas? Iki aku akan jajal khusus kan. Jenenge kan api. David sapa mau? David. Kene artine? David Muhammad David Natham Hafiz. Hafiz. Ciri wong tuwa asma Kinarya Japa. Iya. Tonggoku ya nek larang aku anak anake 8. Kuwi jenenge sing nguri nganggo piki kabeh. Piye no? Sing nomor 1, sing 1. Sing siji apa no? GPI. Nomor loro? RPI. Telu? LPI. Papat? PATPI. Lima? MOPI. Iki apa iki 6 PI? Rasak utang iki. Lho gak apa-apa ora bayaran bebas ngomongane gak bayaran. Iki nanggone Pak Lurah. Tak kandhani iki nanggone Pak Lurah kok. Gak bayar gak apa-apa Pak, gak bayar gak apa-apa. Mbak iki ngenteni kono suwi dijak yo. Wis sing apik. Karepku ngene lho. Kowe ngerti kewan? Ngerti tak ngerti ora kewan nek ora ngerti to ndende ngerti kethek lho iya no kethek ke nek menek ning dhuwur wit ya sing medhun apane sih sing medhun kethek ke nek menek ning dhuwur wit nek arep medhun apane sih sikile sik salah bokonge sik dudu blutrune sik ya kleru lah sing bener ya karek ketheke mbah gondase mbah oh berarti iki anakan kethek Genten aku takok. Kowe ngerti wedhus? Ro, wedhus ki nek madhep ngalor buntute nang ndi? Yo ning kidul no. Ah, kleru. Lah ning ndi? Nang nguri. Lah kok iso? Lah ping ngene ya tetep nang nguri to. Lho, iki arep golek rokok. Ngerti sapi? Ngerti to. Sebab piye apa sapi kok gumoh ae? Eh? Sapi mendem dudu. Sapi ngemut remason. Kleru. Sapi ngemut balsam ngemut bojomu kuwi kok masalah. Lah apa sapi sing gumel lek bela? Lah nek iso ngidu mesti ngido di matam. Nggih, makasih ya lagi iki Mbah mbok matakno le. Kowe tak kandhani dadi dagelan jongko wingi kok. Kowe aja muring-muring kene omong sak genee ra apa-apa ora bayaran kok. Oh iya. Kok kudune sing sampean. Aku wis ketokno bahan lagi lho. Kita kok saiki. Bahan sitok 50. Kewan opo sing ra entuk mlebu pom? Waduh, enek kewan ya oleh kabeh to lek. Ora iso enek kewan sing ra entuk mlebu pom. Apa kuwi? Kodhok. Lah kok iso? Lah nek negel ngorek kaya malah kobong pom e. Iki lho, ngerti ya? Kowe nek mlebu pom ngorek gak bledos kowe. Oh, kodhok ngorek. Lho, ngono. Kewan sing gak oleh mlebu pom. Kuwi kok rokok. Wah, lah iki mbahku kok ngene anu sapa kami tuwa. Wong udut iki apik, etikane sampean lho ning ndi? Didelok wong akeh kok udut. Kamu tidak ndulung sih. Lho. Kok ra ndulung iki piye? Saru no, Kang. Saru apa? Aja udut. Masa ra oleh udut? Gak oleh. Ora oleh ya wis to, Ndik. Lang.
ini gue Pak Lurah di tengah ini lah, ini band rukun di Pak Polisi band rukun gak itu rokok iya. Aku tipes sih langsung gue tipes, gue karek sesok budal ya senyapai kalau karek sesok lah gue kok ngeyel ya, tangguh sampul Yasin kapok aku mulai kadang-kadang dipoto karo caca yang megah tau terkenal tak kira yo nang dunia maya kok malah tapi mati penak penak apa weh ora nanggung masalah lha iki lho contone iki lho kowe pengen mati monggo sik to mati penak kok ora nanggung masalah kowe urip masalah makeh wah nek mati gak duwe masalah kok iso lho iya contone umpamane kowe urip ya ya mangan urip ning jero restoran heeh umpama ki ra duwe dhuwit ning jero restoran iya to ya. Mangan ora bayar kepri karo pelanggane masalah masalah nek mati gak ya nek mati ora ora wawone su la piye nek kok iso aku ki paham maksude belong kowe ben latihan kowe ben latihan ning neraka kan ngemut geni ya to ya iso nyeruduk kowe iki lha iki kok malah ra sido nyanyi penak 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 ra sido nyanyi kok tak bagi selawe wis to anggo tuku PPO lho nek kena angin ayo Mas Bagong Mas Bagong Epi monggo mriki kali garwane nggih gak sido bawa iki gak sido bu piye to gak sido bawa walah kowe nyelok piye mamah mamah walah mamah kok ngedos ya Eh, ini mama nang ngarep nang ngri ya mama tami. Mama damen. Tapi itu ti apik ae. Ya yen ndi ro. Dawa suci wis ngandake. Piye? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ora tapi ning setan nek ngerti aku lho. Tenan. Iya. Wong rokok ki apik. Apike? Inna waha ma'asabirin. Lah, sejatine wong kang sabar ki cedak karo sing nggih mur, sing nggih urip. Sapa sing nggih urip? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Leru sing nggih urip kok kuwi. Lah sapa? Oleh kuwi kamren kok nyedaki wong telu iso urip kok. Apa nggenku tak tinggal omah eh kok tinggal kok tak dikecek bojom walah mau giti bautan ayo gubuk kasmoro wes tak nyanyi dhewe ya siap kowe gludhuk kasmoro ya gubuk kok gludhuk iki pok nggih kepareng yen medalipun kamardikan barengan kalian Citra Suara dan juga SP Audio Sound video syutingnya napa lek iki Ibra gubuk kasmoro semoga tadi yo kleru genak megapixel kok kuwi mereke syuting kok iso ngawur. Wek sesuk MC ya. Iya. Sesuk MC nggenku ana wong kematian kuwi. Tapi ra kanggo belong kok ana MC kematian. Lah iya. Oh, matine saiful lho. Kowe. Masa mati. Eh ora sida surat kematian ilang. Ora sida ngene kok. Wis ngapa aku tipes lolong tak bacok kok. Ora, ora. Lah wedi mati kok tenanan. Ya tapi ya kita iki cekah-cekah malah kene to lho. Sing di iki lho tak kok cekah-cekah. Piin. Pin ra popo urung ra. Wong mati ki ra popo. Ayo, gubuk suara. Mas Bareng kalian Citra Suara. Lape lho. Joget to. Eh, joget to. Aku ikut ta. Rokok opo to, Ron? Mbak kok mekan pindon. Ayo Kang Petro ki Petro opo gerek? Tak iya brosok. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak gebak tulisan warna abang tondo isi prawan jenenge gubuk asmoro biyen nate tak go andum tresno tanpa bantal tanpa kloso abot-abote ketaman asmoro Citra Suara bro aku pun kain ipan wadi asik ganti besok ora bakal lali aku pokae kebak cerita wayah wengi ganti gagat rino acadatan sajroning ati datang pupus saya merah
garwo mergo leren ning gubuk asmara. Citra suara bareng SP Audio matur sembah nuwun kunjuk dumateng Bapak Lurah Jatiholyo. Mugi sedaya tansah pinaringan berkah saha barokahipun Gusti Kang Murbeng dumadi satemah sehat selamat tebih saking sekatange sambi kula. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isi perawat jenenge gubuk asmara biyen nate tanggo aduk tresno atanpo bantal tanpo koso kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Ha iki mau ganti gilirane Mbak Gevi nggih. Ha coba pangkur nok. Iki mau pangkure Mas Kampret gak sida coba dadekne. Ha. Iki mah meh pangkur kok ora sida nyapo to Kang iki. Yes, ngopi sih. Coba pangkur. Kaya nek request. Pangkur kok tibane ngenteni. Obat apa, Mas? Iklan. Ya Allah. Kuwi obat loro untu. Sakit gigi. Gigi kok gigi. Lah ya gigi. Ngipi-ngipi bukan ngombe gajah kuat nek ndek asem. Ben, ora apa-apa. Kuwi kaya anu sing persenat kan ngombe kuwi bintang garing. Ora kuwi obat lho ngono. Pangkur biasa. Monggo Mbak Gep kalih bojone iki engko ngantek jam 3 awakmu cah loro lho ya. Soale aku ape ning luar negeri. Luar negeri. Ono giri kono kok aku kalu njobone kono luar negeri. Iya Mbak Gep. Sing romantis to, Nduk? Pangkur menika karepto kalian Ki Hadi Sukoco dalang saking Bojonegoro. Apal sah iki. Iya. Ya kulino dijak Hadi Sukoco. Padahal wonge tuwek ngene lho, Sak. Eh, diacok iki kok. Tenan aku roh ditane. Iki gak wis ape kapundhut. Mangga. Seneng sepi sirap calamo. Suarane jos. Iki ape opo kuwi bojone? Eh, apa Mas? Lho, ketok dhewe. Lho. Sae ta. Lho kowe tak eling-eling malah kaya Rocky nang ambon gitu. Eh, guys. Kok iso iki ngono pangur gendenge ya kok iso. Kok joget aku bar bawa ya Mas ya. Kowe joget nek bar bolong ya. Nes bolong. Halongko ijen. Ijen nana tanpa kanti. Ibu jemu dalam. Lungguh dewi tanpa konco kaijen. Apa pintu apa? Lungguh dewi tanpa konco. Mikir kayak kahanan kok. Biarnya ya ke. Pikiran kangen.
pikiran ngelangut galau. Nah, jari ini cah nom. Telah meninggal dunia Cak Kampret. Semoga diterima oleh gadean-gadean setempat. Lah kalau dilepon aku kuburannya ditolak loh. Sing nopo gadean tok loh Kampret. Lho iki malaikate megah nopo rupane ngono kuwi kok. Kuwi lape kene loh kok sampe ora terno kono. Lape iki loh. Masih san, gue pisan, gue sisan, gak apa-apa, gue pisan. Tukar nanya, Ringo. Eh, kono kok bagiannya kono kok. Tukar dimang lah, liat. Mira. Kukur jroning mana nyadong pitu duwe nopo pacoban ning taun 2017 mergo arep ngadepi wulan kamardikan 17 Agustus yuk merdeka ngenteni citra suara sing beksa sampean aku tak ngopi ngenteni ayo ayo nayub karo aku nayub karo aku. Yeah.
sakno ben rokok yo tipes oleh tipes yo leyo eh sabar sabar idukno le idukno sabar oh yang mari kok yo syukur semblungu cae yo yo golek pangan ayo long jukene le kledang kledang mergo penontonnya pemudanya terima kasih kang sampun marang orang untuk mundur dosan gih asik terima kasih buat jajaran Kapolsek dari Muspida Muspikal matur sembandun Duran dan Ramil makasih Babinsa dan juga Bangkes Banpol Limas terima kasih dan sambil menunggu kedatangannya Pak Jokowi berserta jajarannya juga serta Bapak Bupati matur sembandun helikopternya pun ajeng nyamplok raine kampret dangdut wes-wes gak apa-apa dangdut dangdut kowe ora ngerti Pak Jokowi aku ndek nane ditelepon lho kon ngirimi gabah sak-sak lali aku gak tak kirimi kuwi Jokowi sing ndi kok benih kok mbok darani ngopo lah aku bodo malah sungkem langsung masa ta iya karo Pak Yusuf kala ning ndi ya ning gedhek no opo to ta tapi kan langsung no kok iso iya iya karena bojone kok iso romantis kan to iki terus no ora terus terus jengker ya terus no tandi ndi anu uyah saiki piro sih eh uyah uyah saiki 3500 ngawur opo lha opo aku tukang becak eh kowe iki kok iso romantis karo bojomu piye le piye to lha kowe piye kuncine resep nek pengen berkeluarga bahagia iya harmonis pi nek ndi-ndi digandeng masa bojo digandeng lho gandeng gandeng ngene iki lho lho ngene iki lho lha kok mas nek kono karo bojone kene dicangking ya padha karo gua batang enak padha karo gua batang iya dong, ada apa-apa dong lah wani apa-apa ya? Ano, kayak bojong tak gecek kan gue ini iya yang beledos lah kenapa? Oh, keten aku kenapa Pak Misu? Masa, ustus lah masa di neneknya mas, ayo mulai ya, ayo mulai wane bojong dicangking apa cah iya? Aduh sok, tak jak, sok neng di mas gedos ngejak main
pisan dibatale. Wah, ala kae pas batal yo. Kae mbok. Halo, Long. Halo, waduh Prai. Alhamdulillah longgar, Kang. Ayo budal saiki tanggal 19. Tanggal 18 sepurane sing digawe rasida. Iya, lah sing duwe gawe dadak loro panu. Panu yo batale. Lanjut. Cek karo sak bait. Kledang, Kang nyanyine Mas. Nyanyi neo ta loro Mas. Wis kok gentenge lho artismu akeh. Kok tak lebokno YouTube Mas. Kang Bagong, Kang Petruk, gereng apa Petruk to raimu iki? Kono yo sembarang kok. Matur sembah nuwun lepas kula sembah nuwun iki Mas Bilong. Monggo dipun aturi pinarak. Mangke malih ya. Ampun. Kula jane padosi Pak Lurah tenan kula pun ngadum butuh amplop e. Endi-endi? Amplopan tenan. Pak Lurah ngamun ndi nggih? Lho, yang pake baju merah e. Nggih. Pokoke kowe nek pengen ngerti Pak Lurah, angger sae wae iki Pak Lurah. Pon apa buan? Nggih Pak Lurah. Nggih, kula pun kadung beta amplop, Pak. Mengke tulung jenengan tampani nggih. Lho. Sik to. Kowe pemimpin kok marahi. Lho, maksudnya tak kondang nampani kok tak kon ngisi. Oh, berarti jero gak resine to. Amplope kotong kowe. Astagfirullahaladzim. Kan ana cek cek. Guyon atur sembah nuwun, mugi-mugi selamat sedaya. Ayo Kang Bagong lanjut. Bagong TV. Ya Kang. Eh, larane MC-ne yuk, Mas Dar yuk. Monggo. Nggih. Lah kok malah turu to? Kembali ke awal Mas Bagong nggih. Ya. Sak niki Mbak Gepi sampun gilirane sing rondo 6. Oh iya, iki wis jam kurang seperempat. Endi? Endi? Iki wis jam seperempat wis. Endi? Iki lho. Ora ono papang to. Kusuk kok kono 0. Ayo ditimbali gilirane Mbak Herna, ya. Oke, hadirin semuanya. Apa opo to, Bang? Kaya malah kaya yang bentuk di pasar taji lho cepat iya iya bisa rapapa siarno hadirin semuanya yuk promosi bersama Citra apa? Suara yuk langsung aja kita tampilnya artisnya dari kota dilek omam main di mana lho? Dari kota apa-apa mau kocok celurut kayak mau temenan piye kok ngomongane alus-alus. Yuk bro langsung aja bersama artisnya dari kota Brindong khususnya Jomplang dong. Apa kemang sing nguri dhewe Jomplang dong. Kok iso sing api yuk Mbak Sopo, Mbak Sopo. Mbak Sopo dan Mbak Jarwo kami bersilakan. Tegese sapa jenenge? Oh iya, sapa jenenge? Mbak Herna. Mbak Herna lek. Kok nganggo lek to? Lek lagi wonge lek-lekku kabeh to. I miss you baby. Yo I bro. I miss you ki apa to? Kamu tidak ndunung. I miss you aku sayang kamu. Kowe kok bintu opo wedo lanang kok sayang yo. Pi artine lho, Su. Lah I miss you ki basa ndi? Basa Inggris. Lah artine aku sayang kamu. Moh pret, wedo lanang kok sayang iki jane. Sing gelem karo daplokan ki yo sapa? Wong karo kene lho ndim bocah. Aduh. Ayo mikir. Yuk hadirin memenuhi permintaan dari Bapak Bupati, yuk langsung aja. Mas Bagong. Ya i. Alhamdulillah. Sanjangi Mas Trias menika ngantos jam 11. Oh, mam. Padahal iki lagi jam 11 gitu ya. Masa jam 11, Yas. Delok, Yas. Aku lung potong 50 aku tak medhi. Tenan iki. Aja to, aja. Aja. Aja monggo Mbak Erna lagune napa nggih? Ya. Niki diaturi campur sari nggih. Nek wong ngake Pak Polisi barang mbok aturi nek wong ngake mbok aturi. Aturi niku tegese diparingi ngoten lho. Lah ngono lah mbok aturno lho. Lah piye kok iso? Lagune apa, Yas? Tembang Kang. Napa Bapak? Mendem wedoan. Alah bocah kae mindring rasa dikatek. Sik Mas, suwunane napa mendem wedoan? Iya, mendem kabeh lho, kuwi pendem gak apa-apa. Mendem wedoan kok mendem. Kaling jenengan monggo
monggo. Monggo Mas mriki mboten napa-napa nggih. Niki harus ada cowoknya. Kampret, kampret. Yo panjak lho. Saiki iki wis kawit mau mergawe, saiki kali jenengan to paling enggak. Celuk. Yo celuk. Eh monggo. Leh, Mataraman. Wah, lara mbayari jalukan merno-rno. Ayo seperti Mataraman, co. Jolali sawerane Mas yo. Monggo, monggo. Monggo Kakang minggah wonten ing kepanggungan bekakase sapa to? Ngapunten menika kalih Mas Sinten nggih? Kalih Mas Sinten menika. Kula kembaran Mas Kampret niki. Oh, kembar. Kampret 2 niki. Ngene iki kembar. Iya. Iki ketoke dhewe Pak, dhewe Mbok. Nggih. Woe ngene aja ngenyek ngene. Ngene-ngene ora belum mek damen iki. Astagfirullahalazim. Wis tak kulino mek damen. Kono lawur dulur lanang. Mangga. Kalian Mas Sinten, Mas Sinten dereng dereng kenalan e kula. Salim Sinten. Pareng asmo Dimas Subleki. Dimas? Subleki. Terus celukane dos pundi? Black. Nggih, Black. Cocok sing Black. Jenenge kaya rupane son. Black iki. Lah rupane yo ireng e, Mas. Nggih, monggo. Mbok aku jalo dikawin ke otak gede, otak gede, otak gede. Penting genep apa-apa nih. Oh, mana jalukanmu sing genep. Sesuk tanda bojomu. Ojo. Bojoku yo padha mengko kae bocoran. Bojo. Eh kene Mbak, ki mang apa budal wis semayanan. Ayo tuku STM 6, telu-telu dingin. Tibake. Weteng kuluwe ono aku kono simbok-simbok aku wis gedhe ono golek duit kanggo nikahan.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Iya, iya. Iya, sebentar nuwun, Mas Dul Kemit, ya. Dul Kemit piye kuwi panjak. Iki nyeten Mas Bagong, ya. Iki enek permintaan. Kuwi iki mboten Bapak Lurah, ri. Oh, sik, iya, iki lho tak wacane sing ke Bapak Lurah ben. Permintaan lagu Lungset apa Lungiting Asmoro dari ibuke Mas Trias. Mas Trias. Iya, Mas Trias iki. Iya, Mas Trias iki, teh. Delok-delok. Lho piro to? Ora ana apa-apane. Mosok rene papane to, Dik. Mosok mentalan. Biasane wong genku ngono kae ngentek dhuwit terus setruk mulih. Alah, dungane dagelan ra mandi. Mosok to? Setruk yo ben wis kena tipes. 100 ben. Mboke kok nyawer anake. Ora apa-apa. Awak mapos. Jane mung bagianmu lho, Long. Yo iki jane bagianmu, Long. Mas Trias niki ibu njenengan nyuwun. Saking ibuke. Nyuwun sewu piyambake nang pundi? Ibu Mas Trias sing nang pundi nggih? Wah aku yo ora cetha ya. Nggih. Ijeli sing mainan. Aja to aja wehno wehno wehno. Engko nek setruk luwe ya. Sing nyanyi Mbak Hirna ya. Halo. Niki saking ibuke Mas Trias. Niki mengke nyuwun sing nyanyi sinten, Bu? Sing nyanyi sinten, Bu? Sing nyanyi sinten? Oh, oke, oke, oke. Sapa? Sapa? Mbah, oke ora ro. Sinten? Nyuwune sinten? Nih, pundi tau ibu Mas? Mboten wonten, mboten kondur. Sampun kondur. Dereng terus teng lebet. 100 iki kok ngene mbok. 100 wae kuwi. Waduh. Ora apa-apa enten wong ngene mbok. Oh, sing ibu Mas Trias. Eh, nang pundi? Kalau nang ageng kaca motor. Oh, nggih. Cokot moto, kocor motor. Kocor moto, Mas Bagong, Mbak Hirna. Sekeng dalu ibu, matur suwun rekuase nggih. Sampun Bu nggih. Sampun nggih. Kok mboten tilem to, Bu? Monggo jenengan tilem. Wis wonge ra tewek.
jahat. Wangi lomo, sih ngomong anaknya lho. Lomo ya. Anak-anaknya kok bangka lagi kan jalur buah itu dendam mau lorong. Nanti mau gak mbak Irna ya? Masih cari Citra suara langsung di Bon Sukani Lungiting Asmoro. Thank you.
sungunanipun Ibu E Mas Trias wonten lungiting asmara. Monggo Mas Bagong mriki. Eh ayo Pak Lurah ditimbali. Ayo Pak Lurah ditimbali ayo. Ayo. Pak Lurah kali Ibu biasane lho ngoten. Nggih. Nuwun sewu lho Pak Lurah. Bukan nanya kerja nyekar monggo Pak Lurah adalah ibu ya. Penatur minggah wonten panggung berikut. Oke biasa nih. Lagi Pak Lurah hampir ini kok Trias malah mudun. Ye, gak popo Darsek le. Darsek aku sendiri Pak Lurah coba. Monggo. Matur. Ben ngerti ora Pak Lurah sing ndi? Pak Lurah wis ngerti aku, mbok sumpah lho wis ngerti. Monggo Bapak nggih. Wis ngerti. Monggo, Pak. Nggih kersa mboten nek mboten kersa nggih mboten apa-apa. Nggih dalah Ibu, Mas. Kampret nggih. Kene iki wis dadi kampret. Iya, wis ora apa-apa to leleh. Wis awake dhewe ya, Pak. Napa? Wis ya wis ngene. Bapak polisi, Mas Kampret nggih. Bu Nateri mriki mbok menek kersa nyanyi, kersa joget nggih. Nggih to leleh. Heeh, ya. Kene wis masuk angin lho lho. Oh, iki Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Oh, Pak Lurah ndamel rasukan abrit. Oh, yang bunurah berarti ki. Orah, ya. Lebih abang lo. Ping. Ya, langsung Mbak Darti. Celuk Darti. Agak aku. Ini Darti ya. Ayo, Tik Darti. Tik Darti, iya lah. Ayo, Dek. Iya. Hoi. Aku manis segone, ya. Sore mau jenenge sapa? Atika. Atika. Lah iki wis bengi Darti ngono. Aduh, Darti iki mesti ngene sangger petok aku. Tegese Darti iki mudare mung saiki tok. Mbak Darti badhe tetembangan punapa? Iki apa kon nyanyi karo bojone pisan iki lho. Dia mau belok karo bojone. Iki mau karo bojone. Iya. Bojone Dik Dahar. Lo. Apa? Sampeyan ki apa lali to, Mas? Lali piye, Dia? Wong ndek bojo aku kok malah mbok dakokno wong liya. Kowe tau karo iki, Gong? Tau karo iki? Enggak. Lah kono kok ngating aku lho. Iya, masuk surat kabar. Masa saiki aku wis ora mbok akoni to, Mas? Oh, enggak. Iya, wis ora tak. Kowe karo aku arang-arang bayar kok. Ya Allah. Karo kene ora ngarep bayar. Babar pisan. Monggo Mbak Atika badhe tetembangan punapa sesarengan kalian. Masih monggo Mas. Ayo, karo mangan gak apa-apa yo. Nggih. Oh, cek mangan, jenenge cek mangan. Biasane bar mangan terus turu lho. Nggih, monggo. Aduh, iki gendenge. Bajingan mloncat. Bajing loncat. Aduh, lha. Anu, sampean bajingane ya Mas ya. Nggih, emak aku ya ngono kuwi lah wis. Nek Pak Polisi engko kondur kuwi. Nek mbok eling-elinge kena apa to Mas? Aku mbok ati. Jenenge sapa kok Ti lho? Darti. Atika ana Darti lho. Iya Darti Atika. Ayo njoget, njoget tak pecat. Iya iya. Long, joget long. Kok iso bali ning bilang neh lho. Wis ben memah-memah. Pak. Bye.
Nuwun Mas Kam. Nggih. Loh, nemele to. Nemele. Mele lho, aku ngantek memang-memang e. Memang lho wong apa? Hah? Wong apa? Aku ora wong apa. Ate ra polah blas e, Mas. Walah, mosok gak krasa blas? Gak. Mosok nyel ngono gak? Blas. Mosok? Nah ya. Iya, no. Diawakno. Di bleh.
Ya di juga anu ketuket cita emang nanti tuh anu wongnya kena tipes ya wes binti timpus timpus anu kok ngewo infus barang tau mas nengguri impusnya nganggo banyu aki deh kok aduh pus impus nah nah sing enak ya dek mas jenengan ke derek ini gitu oh kuareken bojone kuareken bojone kuareken deh gak emohnya. Yuk hadirin semuanya masih bersama Atika dari Kota Kedung Cupang khususnya. Ora ngono to, Mas. Iya, Dik. Memang lo layak man ning nguri iki ape nyiseni ember ora nek sing disekna wong kreceke mbunggu bandul. Iki kresmu kok saya anake tanggo, Dik. Ya, Mas Bilong kersane mriki minggah meleh nggih. Sebede adus kula. Anu, siji ne Mas Bilong ki ndi to? Eh? Di. Iki sing jenis Mas Belong sing rambutnya LMD. Aku orang tau ngerti loh. Iku lo LMD. Apa toh? Londo mung dase semiran tok deh. Lah nek anu bathok mau kaya bokong ketek ngene to. Astagfirullah, sampean iki lho nek nek ngelokno mesti plus ngono. Nek ngelokno pas deh ya. Atika, Atika. Nginep nggenku engko. Nginep nggenku. Mah aku tau nginep nggone ora mbok kei mangan no. Eh? Lah enake damen karo konsentrate gelem. Semangga. Oh, yeah.
aku kok ditinggal dhewean iki piye to kok malah do dadu anu Masdar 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 ngono wis mambu kreta Jawa aku ora usah dipikir. Monggo Masdar sinten ter sinten ter saya api to iki kancane mbut gawe kok dar mutar ya rene engko selak dalu ngono a eh tampil kok ngempet permen to? Ambum tak. Mambu apa? Aku bar mangan kaya tumtuman pedo. Bar mangan pedo. Kaya apa? Tumtuman pedo. Tumtuman pedo. Kuwi maca kaya pedo, ora maca kaya batang. Sampun. Iki sampean nuwun ndak? Atika iki giliranmu nimbali kae sapa? Sing putih. Sing sijine. Sing biru napa? Iki biru. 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 Mumpung bojone turu ya kan. Mas Saiful. Mas Petro. Kalau mau kepada kula Bapak Lurah kalian Ibu badhe nderek napa nyekar utawi tetembangan pramila. Nyekar to. Tetembangan kok nyekar iki. Maksudnya nyekar ki nyuwara. Oh nanggonku nyekar niku buwian. Nanggonmu beda karo. Nggih monggo Bapak Lurah kalian Ibu nggih. Kula Bapak Lurah kalian tetembangan nggih. Kalau mau dereng dereng siang nggih dereng nyanyi putrine nggih sampun. Bapak Lurah kalian Ibu dereng monggo nggih kula aturi enggak tumuju sasana panglipur. Ibu pinten nggih? Kuwi napa pun tilem. Kowe takokmu iki kok rena-rena to. Lah ya biasane nek Ibu tilem bapak nyusul. Tak kira nek Bu tilem terpake bijak penrolan. Padha lanange terus dilan iki. Aku randani ya. Ya ayo ditimbali penyanyine. Tambu, tambu wis mari porong tipese ngono. Ayo monggo kirine. Semoga kanca Maybon Mbak Kevin Farera sinarengan citra suara. Sekali-kali kok nyanyi dangdut ya. Pribon. Iki aku yo wani wong ki anu sing saya kan gede aku. Iya wani tenan. Lah wani ora gelut lah aku. Lah ki sak enek kok dibedhok terminto. Teruliane mangan opo? Kowe ya sak pengen lho, Lek. Heh? Kowe ya sak pengen. Jek nak sok nak mari. Eling tipese lho. Iya iya. Mbak Gevi, kalau wau wonten keluarga agung saking Bapak Lurah badhe ngersake caping Gunung Jingleng. Caping gunung. Heeh. Dicelok Darminto. Dicelok Darminto. Dagelane sapa? Aku anu tengkluk. Aja ngono. Sumpah. Iki giliran mampir jengkleng iso. Masa bukan jembeng. Eh, jengkleng. Pret. Iki gilirane kalau mau keluarga agung. Berhubung Mas Trias wis bingung liyane ngono ya. Kok bingung piye to. Kali-kali iki kondang dut ngono lho. Ora iki panyunane sing kagungan kersa. Langsung langgam pripun. Sing kagungan kersa sing duwe caping Gunung Jingleng. Langsung langgam. Ya. Langsung langgam mawon Master ya. Eh kok langgam dalukan kok ya. Anane sampean kan mriki kan. Masa nyebon bojoku nang. Iya bojoku ndang tinggal bon-bonan ra apa-apa. Ayolah. Lah. Tenan. Sok genten anu tak genteni lho nggih. Mbok genteni apa kuwi? Nek kono nganu ning panggung aku tak melok. Apa? Mas. Mas bilang maju, Mas. Lah iya ngono. Ya ngono lho. Iya. Iya. Langsung jenggleng. Iki rundingan apa to iki? Ya aku langsung capek gunung gadoh citra suara. Langsung langgam ya Mas. Soalnya Mas Bilo gak jenggreng lho ngono. Iya iki sidane. Langsung langgam. Sik dopret aku pedhok pisan iki sesuk gering nang. Senene lang kaya betah. Kok iki bingungi wong ngene iki manut. Jenggleng ya ayo, langgam ya ayo. Kene piye bocah kene? Ya monggo di jenggreng mboten apa-apa monggo. Masdar. Minto dalam Mas Belong. Belong. Eh, langsung. Urung wayah
lumayan. Lah nek kono ora arah cekel polisi lagi. Cakku yo pengen lho. Aku nek duwe kono nggo menthek. Aku tak dongeng menthek. Ki ape opo to, Prek? Kabeh. Kabeh. Ya mandum cocok iki. Cilik ngantosi ora. Lah sing kulino nganggo kono berarti takok wong liya. Lah. Lah sing kulino nganggo kan kono kok takok wong. Gonem cilik alang. Ciri ini kalau cili sabene bengi bar kadung jamu cap linggis nyawa aku cap helm neng di posisi gue disini kok budek cowok tukang soteng biri gue gasar Pret ini mau ragelem yang rasake wih bolongan kuping bucah goblok onde-onde ini loh bucah ngamuk wih bolongan kuping lu radegelannya bengi kok bintu ini lagi kuping barang nyawayah di kok ragelem barang nyawang penak kok ngebut ngono kuih buat diopeni saya ngapik malah ditindoki wasing kok dhewe padake talang kok tajo iki tado iki lho Pret iso grojo-grojo ngono ya genter kowe wong telu coba jamu ya ayo apik ndi wong telu sitokan ikhlas aku iki plat kuning kabeh ayo sitan jaga sampean jaga ayo pul ambil posisi pul alon-alon lah pul ngerasa kembang wae wato gunung bojom lilir bojom lilir orang enak sih ngobah belas hah? Ini apa? Prep kegawaan parut paling wong iki ra gelem wedi dosa dia tau dosa perkorongan ini santai yang ini kenali kamera ono wong iki. Jepita pacitan. Sen. Jepitan lah yo genah. Sing barok kampret. Goyang bareng wong telu. Hey, Herna, Atika. Devi Mustika Ja Hup Se Mas Lili nyuwun kendangannya sing hot mas sitok mas ini radita sih kadung bayaran yuk satu yo ayo kendangannya sing hot banter sing keras tak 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 tak
apa tapi ayo iki wae sapa iki ayo wae sapa iki ya lah wong goyangan kaya penyanyi kok sidak. Keten Darminta coba, Darminta, Darminta yo. Ayo Li, Darminta Li. Tak tak tungtang. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Masuk. Iya. Masuk. Eh, keten yo. Kampret, kampret. Kok ngusul aku ae to? Goyang dhewe pret ngusul. Goyang dhewe kok goyang dhewe kok ngusul ae iki. Ayo coba. Masuk. Gairah bro. Onde onde tirupong semot lambe dombre jenenge mrengut. Onde onde tunggal guru aja ganggu tunggal kanca aja godho dan panas ale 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 capek gunung aku sing coba nih auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim allahumma laka syukru wa bika amantu wa la rizqika abtaftu bi rahmatika ya arhamar rahimin dadi dadi karo Darminta ayo dadi dadi eh syutinge ning ngono kae he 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 ha he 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 ha he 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 aja nganti ana sing nambani ayo ayo
Wis, mari ya, Fred ya. Mari ya. Banyune, banyune, kopi, kopi, kopi. Kopi, kopi. Tak kandeni, Fred ya. Ora mari, Mang. Ora mari. Ora mari kok. Ya, yo ora mari lho, Mang. Naten weton sarato lana. Yep. Dengan Citra suara bareng Cak Darminto. Aziz semoga mereka benoko lelagon ingkang kekasan benok kangge apa nuduh dengan ngatur mugi-mugi kalau mau sedaya sakit betul pepingah debatan panjang sami buat ini kalau sarobongan pakai Citra suara campur sari ambo pilih water kalapatan soal kelapan yudin satu terbang Rokaan Rino Wangi
Jeh Purwawa Tiongsono cekal sempatan agar kaulah ngaturakan sambut jalanipun kaulah pinongko telepon atur kaping sepisan matur suwun sanget dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa Dalasan Keluarga ingkang sampun karo purun nimbali kaulah sanggotra ugi matur suwun saking kathah kaulah SP Audio ingkang sampun ngaturakan sambut jalanipun lan ugi matur suwun saking Ibra Studio Syuting ingkang sampun nyalirani ngantos paripurna. Mau pilih water kalapatan soki lafang kalau tansah nyuwun dun samudra maksuwat santi arahayu arahayu kesamya tenemu wabillahi taufik walidaya waridho walidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun. Sugeng dalu, sugeng pisahan, ngantos pinanggih malih, nuwun.